kendelmu kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake bajul. Salah. Bae. Salah. Wah, wis ku wendel lho ki ndure bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyane tuma. Lah apa enak untumo cewilik iso. Tapi kendel. Paling kendel. Lah kok iso? Tumae wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Woi, rawani cewek. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ayal apa Pak? Kewan paling ayal paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ayal. Girek. Wah, wah ora nek jengkok girek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah iki lho ketheke. Heeh, ketheke tukang ngeyel. Ngeyel lho iki. Kita pertanyaan mungkin piye to, Dik? Sing alon-alon. Jaman ketek ngomong ning aku. Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Kancil. Kurang ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kire, udu, lah apa dek? Ketek pak, lah kok iso lo? Oh berarti ya, berarti ketek aku.